Duh, nanti ya dalamnya Pak RT. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam Bu, pripun? Badhe nyuwun pirsa menawi dalemipun Pak RT tiga restoran pundi? Oh, kula gambar Bu, semoga kenal pengen. Nggih, pangapunten. Langsung ndang. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Kula mboten ngertos menawi Bapak Ketua RT wonten mriki. Oh, mboten punapa-punapa Bu. Badhe wonten perlu punapa nggih? Kula badhe lapor menawi kula warga enggal wonten RT-nipun Bapak. Oh, asmanipun Ibu sinten nggih? Kula Bu Ela. Menawi Ibu mbeta KTP utawa KK saged kula persani? Oh nggih Pak, menika. Oh nggih, matur nuwun. Kula wos rumiyin nggih Bu. Oh nggih Pak. Kok piyambakan Bu? Bapak wonten pundi? Bapak dereng kondur saking kantor. Sehingga kula piyambakan wonten mriki. Oh nggih nggih. Ibu pindahan saking pundi nggih? Kula saking Solo, Pak. Saking Solo nggih, tebih nggih. Nggih. Lah, punapa kok pindah? Bapak pindah tugas dados kepala sekolah wonten ing SD Setunggal Patemon. Lajeng kula namung rewangi Bapak wonten griya ngurus lare-lare. Malah nggih. Putranipun sampun pinten nggih? Lare kula sampun kalih, Pak. Setunggal pindah sekolah wonten ing SMA 3 Semarang. Lajeng ingkang kasebut nembe saged ngrangkang. Wow, putrane pindah wonten SMA 3 nggih. Nggih, Pak. Sami nggih kali lare kula nggih nembe kelas kalih wonten SMA 3 menika. Oh, alah. Naminipun sinten, Pak? Naminipun Dik Jenar. Oh, Dik Jenar, Pak. Nggih, Bu. Mangke kula paring pirsa kali lare kula. Oh, nggih. Kok sepi, Pak? Ibu wonten pundi? Oh, nek jam semanten Ibu ora nembe arisan wonten dalemipun Ibu Sukija. Menawi Ibu kersa minggu ngajeng arisan wonten dalem kula mriki. Ibu saged tumut, mangke kula tepangaken kalian Bu RT. Menapa mboten menapa Pak? Kula nderek arisan nika. Lah Ibu kan warga enggal wonten kang niki. Nggih. Lah Ibu menika saya kangge silaturahim warga anyar. Oh, alah, nggih Pak, mangke minggu ngajeng kula sowan wonten dalemipun Bapak malih. Oh nggih. Bu, menawi Bapak kersa, mangke dalu kula jagi wonten pos kampleng ngajeng menika menawi Bapak saged tumut kalian kula jagi tabuh sedasa dalu nggih. Tabuh sedasa dalu? Nggih. Oh nggih, mangke kula aturaken kalian menawi kahanan wonten ing RT niki kados pundi nggih, Pak? Alhamdulillah Bu, RT ngriki saya kemawon. Kula sampun dados RT sekawan tahun. Wonten ngriki nggih, alhamdulillah mboten wonten warga ingkang kemalingan. Para warga teparo nggih sami-sami rukun, saben dinten Ahad nggih. Para warga remen gotong royong, resik gut. Nggih ngoten Bu, alhamdulillah. Saya mangke kersa sampahipun Ibu saben dinten dipun pundhut kalian tukang sampah. Ibu namung nyediakake tong sampah ing ajeng. Nggih. Kalian artos 1000 kangge retribusi menika. Saben dinten namung 1000, Pak. Inggih Bu, saben dinten namung 1000. Oh, alah, nggih. Nggih. Punten Pak, menika sampun-sampun. Kula badhe nyuwun pamit wonten perlu sanes. Walah nggih Bu, monggo. Sampun nuwun Pak. Nggih, waalaikumsalam.